Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pinanggih malih para sedherek YouTube. Monggo wonten kaloton nika sami sinau sesora basa Jawi. Sesora utawa Meter Sabtu yaiku kagiatan micara ing sanarepe wong akeh kanthi ancas tertamtu. Sesora iku medharake pangandikan utawa kawigaten marang wong liya kanggo maturake pangunek-unek utawa mratelake informasi kanthi medhar pangandikan ing sanarepe wong akeh supaya padha mangerteni sing diutarake. Sesora yaiku kagiatan wicara ing sanarepe wong akeh sing duwe ancas tartamtu. Ancase sesora lumrahe kanggo awe kawruh marang wong liya lumantar tetembungan sing wis dirakit. Kawruh mau awujud kekasan utawa panemone pamicara ngenani bab sing bakal ditampa dening wong sing ngrungokake minangka informasi, guyonan utawa pengajak. Atute sarepe mau bisa tingerteni yen sesora duwe pirang-pirang ancas. Ing bab iki ancase sesora kaperan dadi 3 yaiku kanggo aweh kawruh, kanggo panlipur, lan kanggo panajak. Ancase sesora setunggal aweh kawruh utawa informatif. Sesora iki nandharake informasi sing wigati utawa kawruh sing anyar supaya pamireng bisa ngerti lan nampa informasi mau kanthi bener lan jangkep. Kalih panglipur utawa rekreatif. Sesora iki ditindakake kanthi swasana kang nyenengake lan bisa gawe guyu marang kang mirenake. 3 panajak utawa persuasif. Sesora iki kanggo ngrimu utawa melembuk supaya wong sing ngrungokake gelem nglakoni apa sing diandharake dening pamicara. Struktur sesora. Struktur sesora yaiku urut-urutane sesora kang ana ing sajroning teks sesora. Anane struktur iku pamicara bisa maturake panemune kanthi runtut sehingga pamireng bisa luwih gampang anggone ngerti kanthi karepake pamicara. Struktur sesora. Struktur sesora menika wonten gangsal yaiku setunggal salam pamuka. Salam pamuka yaiku peranan kapisan jroning sesora kang perlu ditindakake dening pamicara kanggo atur pakurmatan marang pamireng. Kayata assalamualaikum, nuwun, sugeng enjing lan sapanunggalane. Kalih pamuka utawa purbaka basa yaiku arupa atur pakurmatan, atur puji syukur, lan atur panuwun marang wong-wong kang padha rawuh. 3 isi utawa surasa basa. Isine sesora kumantung bab sing arep diandharake ing sajroning sesora. Sekawan panutup utawa wasana basa yaiku arupa atur panajak utawa pangarep-arep utawa pangajen-ajen lan atur panapura. Gangsal salam panutup. Pungkasane sesora ditutup kanthi salam panutup kayata wassalamualaikum, matur nuwun lan sapanunggalane. Metode sesora. Metode sesora menika tata cara anggenipun maturaken utawa media ingkang digunakake nalika maturaken sesora. Inggih menika wonten sekawan. Ingkang kapisan inggih menika naskah. Naskah yaiku metode sesorah
kang migunakake naskah kang wis dicepakake saturunge nindakake sesorah. Naskah sesorah dicepakake wiwit pambuka dumugi panutup. Palih apalan utawa memoriter. Metode apalan yaiku sesorah kang ditindakake kanthi ngapalake naskah. Kanggo metrapake metode iki mutuhake apalan sing kuat. Atate dienggo dening para siswa kanggo lomba sesorah. 3. Catatan cilik utawa ekstemporan. Metode ekstemporan yaiku sesorah kanthi nggawa catatan cilik sing isine kod wigati kang bakal diandharake nalika sesorah. Atate dienggo dening wong-wong sing wis padha pinter utawa kulino. Sekawan dadakan utawa impromptu. Metode dadakan utawa impromptu yaiku sesorah kanthi dadakan tanpa nyepakake naskah. Metode dadakan atate dipilih dening wong-wong sing wis prigel anggone sesorah. Carane gawe sesorah. Nika wonten gangsal. Ingkang kapisan nemtokake topik utawa tema, kalih nglumpukake bahan, 3 nggawe cengkoroman, sekawan numbanake cengkoroman dadi teks sesorah. Gangsal nunting utawa menakake utawa mecek teks sesorah. Para sedherek, menika wau andharan saking piwulang sesorah. Matur nuwun sampun kersa mirsani saha midhawetaken saking andharan wonten jalan kula. Wonten kalepatanipun pangapunten, sugeng pinanggih malih wonten piwulang sanesipun. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.